iki bosku ya, tak sepilno spot sing tau takok sapa ya jenenge sik tak dodono mari iki. Spot waderan Ndek Damijo ya. Iki dalan nek arah nang gone Kepanjen, iki sing arah Malang. Sing rono arah Hulu Lawang, iki sing anu, apa jenenge? Sing arah nang gone Kepanjen. Ya, Kepanjen sebelah kidul. Nah, iki belok kanan. Iki lurus ae. Tak sepilno spote tak dodono anune ya. Tak dodono desane sampean ceru. Bisa lurus ae. Dadi ceru. Sing arah nang gone Taman Ayu ya, arah nang gone Taman Ayu bosku lek lurus. Nah, iki ana tulisannya jual kayu, iso di sebelah kono iso. Lah iki di depan iku ana tulisannya masuk desa Jatirejo ya, masuk desa Jatirejo. Oke, iki belok anu. Asep. Wis pokoke mrene lho, pokoke. Amit Pak nggih. Ya. Nah, iki nggone. Lek lurus mang masuk desa Jatirejo, oke. Nah, iki spote bosku sing biasa tak nggone mancing, sing omahe demit iki kok. Oke. Sambil dan wis ya. Wis tak sepilno spote sing aku oleh wader sak blabak-blabak ya. Pakai tanggane ono jembatan Sirotol Mustaqim itu. Oke, dilanjut bosku ya. Ku dalane mau. Oke bosku ya. Nah, iki tempat persinggahanku biasa lek mancing di kene iki. Sret. Lah, iki spote ya. Spote Jatirejo. Lho. Sik tak sepilno sing goleki omahe demit sing takok iku omahe demit lho. Ngarep ya, omahe demit ya. Oke, itu omahe demit ya. Nah, iki seret spote nek kene iki. Ya, nek nongkoan. Oke, lanjut bosku ya. Iki ya tak sepilno umpane gawe waderan. Ya, versiku iki pakai tahu dan dedek ya. Tak uncekno lah iku tahune sing mentah, aku nggawa mentahan sing wis tak urap karo dedek iki. Oh, bentuke ngene bosku. Biasa tak gawe waderan. Banyune posisi jos gandos. Oh. Apik banyune. Gawe waderan hari ini apik, gak udan, cerah alhamdulillah. Oke. Kita siapkan dulu bosku ya. Tak siapkan dulu. Lama sampean kangen ya ndelok aku gak waderan suwe wisan. Nah, ini memang tak sepilno dalane wisan ya. Oke. Pokoknya di-share ya bosku ya, ojo lali di-share, saling follow. Lek rame tak terusno tak sepil-sepilno spot-spot sing sampean senengi sing diengko tak sepilno engko. Oke.